Nduk niken coba kaya apa sing minangka salam pambuka sing alus luwih dhisik. Aturna ya kuwi pangkur sing biyen nate ditulis karo bapakmu, mengko dibacutke langgame ya kuwi impenku. Wah, ngono kuwi niken Salindri iso nembang klasik. Ketika wis pinter nduk cah iki. Ha iya, ngono kuwi ya. Nggih, rena penggalihe marem rasane Pak Margono lan Bu Sri Dwi Astuti aturna pangkure luwih dhisik sandi asmamu pribadi ya kuwi Dimas Niken Salindri. Ya nduk. Timen buta yang ram baka Matur sembah nuwun. Ya nduk, sak langgame pisan impenku. Thank you.
senajan karepe nenggen campursari, nenggen dangdut utawa musik, ning nyatane genduk Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak. Ya. Para lenggah men saya semangat genduk Niken Salindri nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan syukur menawi memple berdua Mbak Siti karo Mas Ilyas kersa nderekake Rama Ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki Pak Margono. Duduk. Nereng. Mbak Siti kalian Sri Dwi Astuti Mas Elias mriki Mas Pak Margono mboten kantor kaya sempat-sempate nyepake ngono lho. Sinden-sinden do dikalungi. Ya. Muga-muga dalange ora dikalungi celurit. Ha ya. Monggo Pak. Kok ya kreatif luar biasa. Aduh. Niku duwe asli niku. Masalah ketok keng mriki kok 5.000 to, Pak. Ayo kuwi tandha tresna ora apa-apa. Ya. Mbah nuwun Mas Ilyas nggih. Nggih. Iki melih. Niku Mbak Dian Munasirah nggih. Nah, jan nggih. Nggih. Kaya kreatif ngono lho. Lagi iki enek sinden dikalungi dhuwit. Ayo. Iya. Kirang setunggal niku genduk niken nggih. Ngampil Bu. Bu Sri. Mang mriki ngampil niki lho. Nah, nggih. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon. Pripun? Mpun nggih kula mboten sah. Ya iki lho sing wenyang terus ya iki wonge. Ayo. Nggih sembah nuwun katresnanipun nggih. Monggo sakniki ngasta mik rumiyin nadyanto Pak Margono wau sampun ngendika bilih mboten kersa paring dawuh amargi piyayinipun mendel sami kalih panengah Pandhawa Raden Arjuna utawi Raden Margono piyayine nggih mendel ngoten niku Pak. Nggih. Mrika niku semonten kathah ribuan manusia lho. Napa? Intine matur nuwun para lenggah sedaya sampun kepareng rawuh mangestoni ngoten madhep mrika. Nggih matur suwun sedaya mawon sing mirsani. Yo assalamualaikum riyen. Nggih. Salam riyen ayo. Nggih. Monggo Pak. Monggo. Saged Guru assalamualaikuman mosok mboten saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kuwi kula anu jenengan terokne ngeten. Sagung para lenggah nggih. Sagung para lenggah.
Kakung saha putri. Sak. Kakung saha putri Kakung saha putri. ingkang dahat kinurmatan. Bu Sri, Pak Margono mbok didandakne niki tadi. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Awit rawuh panjenengan. Awit rawuh panjenengan. Mangestoni. Mangestoni. Anggen kula. Anggen kula. Mantu. Mantu. Pancasila. Pancasila. Nggih. Mugi-mugi didongakne no. Mugi-mugi Sedaya para pamirsa. sedaya para pemirsa Tansah dipun paringi. tansah dipun paringi Sehat walafiat, murah Sehat rezeki, walafiat, panjang rezeki. yuswanipun, ingkang kebak barokah, lan ugi tentrem lahir tekan batin. lahir lan batin. Konjur dijujuk kari dhewe. Lahir batin. Nggih, nggih. Luar biasa. Pripun marem napa mboten wayangan dalu niki? Marem. Wah, bareng marem biantere. Nggih, mugi-mugi jenengan usahane Brambang lancar sukses. Amin. Amin, nggih, nggih. Pripun sampun panggih kalih genduk niken? Pun. Seneng. Nang. Sing marai seneng napa? Oh, ayu wek. Lagi iki lho nek bojone muni ayu ngene. Iso ngelem wong liya lho gumun. Kula mawon lek ngelem sinden liya bukesi langsung mekrok lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nggih niki kanca-kanca sinden sowan sedaya. Kula nggih sampun sowan wiwit wau Padang, kanca-kanca pengrawit semanten kathahé. Nadyanto Jawah sing mirsani enten niki 10.000 enten Pak niki, Pak. Nggih, kuwata lebih malah. Lebih nggih? Nggih. Lah ora percaya gen diitung dhewe ya, Pak. Iki sing ketake sugih ngendika malah Bu Sri. Ayo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Loh. Ampun ngoten riyen le ngenyang rego dalange kendel masa nang kene. Ayo, kaya lek ngenyang kula nika lho. Pak Dalang mbok disuda Pak Dalang, ngono lho. Ayo, lah ngendika ora ketang. Ayo. Satu kalimat, dua kalimat Bu Sri. Nggih Bu. Kula Ayo, sudah Bu. Pak Delang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nggih. Atur nuwun ngono. Matur nuwun. Ayo. Bareng didep karo piyai sakmene mbane rawani ngendika akeh. Biyen ning Das omahku keringetku. lho, kaya ngono. Ngenyang dalang kaya ngenyang lombok jenengan. Mantene pundi? Ah niku Mbak Siti nggih. Mas Elias semoga mendapatkan berkah dari Gusti Allah, sakinah mawaddah warahmah. Adike sing SMP niki teng Pondok Leres. Nggih. Nggih, asmane sinten, Mbak? Siti Maulidatul Agnia. Ayo wis ya. Alon wae ora nggih. Siti. Siti Maulidatul Agnia. Nggih, Siti. Dadi putra kekalih Siti sedanten nggih. Nggih. Bedane Siti kali soto napa? Enak soto. Enak soto nggih. Ah bener enak soto wae ya. Leres ngoten niku. Siti niku lemah. Tegese lemah niku lak bumi. Bumi niku pertiwi, pertiwi adalah ibu. Semoga putra-putri panjenengan kekalih Mbak Siti menika tansah bekti dumateng Rama lan ibu tansah eling marang mula bukane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nduk kan nyekelo mik komentarono sampean ngerti piyayi sing kaya Pak Margono mesti lagi iki ta. Piye nduk ngono ya. Lho malih bareng niki arep omong malah kaya Dursasana malihan. Wah. Ayo. Pak sinten namine? Kita. Inggih, Pak. Alah, lekno ngono lho. Nggih, nggih. Lekno. Lekno niki mau sampun napa foto kalih kula pas teng ngandhap wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem wau pun foto kalih kula to, Pak. Ki ngrangkul-ngrangkul ngono, Pak. Oh. Nggih. Lho lek ngono ki karo wong wedok. Mentang-mentang renek ibuke terus ngrangkul-ngrangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Napa? Kowe kaya gelem dirangkul. Lagi ditangkap lho, Pak. Wah iya. Tapi Nggih. Pak Lekno deh. Nggih. Lekno nggih matur sembah nuwun sangat nggih Pak sampun nimbali kula. Pak Lekno mawon nggih. Penak palekno nah. Ah iya. Lah nyeluk Lik ngono ya. Lik. Ayo. Sampun nimbali kula kalian Pak Cahyo. Kalih Ibu matur sembah nuwun. Kagem Mbak Siti, Mbak Manten, Mbak Siti dan juga Mas Soto.
Tirose wonten Siti enten soto. Ora Mas Elias. Oh Mas Elias, mugi-mugi dados pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi langgeng. Amin. Niki tasih enten setunggal malih Pak, benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih Pak nggih. Nggih. Nggih kita jenengan kepeksa modele, Pak. Nggih Mbak Niken ora nggih. Kaya genduren ae. Wis saged ngaten iki, Pak. Nggih. Ning estu nggih, njing menawi rezekine kathah. Pusik to, Pak? Ngono wis nggih. Niki putra jenengan sing nomor kalih ditanggepne wayang nggih. Nggih. Disekseni kaki danyang nggih. Nggih. Men ora batal mang panjeri sakniki pisan, Pak. Mboten guyon. Didongakne, Nduk. Ayo. Nggih kagem Pak Lekno kalih Bu. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune. Amin. Rezekine saya akeh, Pak. Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu Pak. Napa tambah panen sembarange, Pak. Amin. Panen rezekine, panen Brambange. Amin. Niki panen brambang napa mboten, Pak? Mboten. Pun bar. Pun bar. Ayo. Lah nggih, mula wingi asile panen dilumpukne nggih nanggap wayang. Oh, nggih alhamdulillah. Yanten kok bagus ya. Bagus. Nganu Pak, gede dhuwur jenengan niku, gede dhuwur terus gemati. Lek kula sawang lho Pak nggih. Gemati ge Kaya cocok. ireng manis ngono Pak. Ireng manis. Piyayi irengi lek ngangge klambi warnane biru, masalah kok kene kaya madu mangsa. Ora ketok. Ayo nggih. Sukses selalu ngono. Nggih, amin. Nggih, nggih. Berkatan badhe ngersakaken tembang napa? Nggih, Pak Lekno. Apa? Linci ucul. Waduh, kelinci ucul, Nggih, nggih. kelinci ucul. Mangke kajenge diaturke, nggih. Nggih anu to Pak, amun menteleng kaya wong gelut ae jenengan. Pak Lekno, kelinci ucule niku di versi napa? Langgam, jaranan, DJ, K-pop. Jaranan. Nggih, siap. Jenengan sing nanggap bebas, Pak. Ayo, nggih. Nggih, mbok sinden 7 8 ni kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan, ayo nggih. Nggih. Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen, wah gelange kok kene lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih Bu Sri. Nggih, ngaten sampun. Pun, ayo. Lampun yo berkate ditum. Ayo. Ayo nggih. Tansah rahayu wilujeng nggih, Pak. Nggih, monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten, Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Aja bubar ndelok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Lah pamit bareng-bareng, Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Ngono ya. Dipun sekecaken. Anggenipun pinarak. Anggenipun pinarak. Nuwun matur nuwun. Nuwun matur nuwun. Merdeka. Merdeka. Ayo wis. Terima kasih matur nuwun nggih. Nggih. Sembah nuwun, pelok barang yo nggih. Yo monggo katuran lenggah malih ngapunten menawi wonten keladu anggen kula guyon nggih Pak Bu, Mas Manten, nah nggih, Mbak Manten nggih. Dedek. Wis niteni marang Mbah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang iki malah piyayi desa-desa kaya piyayi kampung baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok, Nduk.
ora ketok. Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo jampi sayah. Men genduk niken leren dhisik. Gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya masanya. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben genti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono. Ya. Karo Mbak Niken ya tresna, karo Bu Kesi ya tresna. Pokoke lek wong wedok ayu rada melekno tresna kok Pak Margono kuwi. Ya Bu Kesi matur dhisik ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Inggih, enten parikan kagem Pak Margono. Napa Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni, ngono kuwi. Malah Piyayi Nun Sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet Bu Kesi. Lek Piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi ra doyan mangan, ora pucet. Ayo. Nggih, saestu Pak Dalang, pancen Piyayi niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Heeh, warteg. Ayo. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makin kental terus dinggo nanggap dalang naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri niken Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Apa? Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Lek Piyayi Putri mbuh ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang iki ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki bayake ganti terus. Piyayi kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduane blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga sak sampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwadosi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal saged gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mau no putra-putrine sing SMP ngesuk lek wis gedhe wis Lho. tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan se SMP, engko SMA, kuliah S1, S2 ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar kan let rong sasi terus blenduk to. Bendu ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran putune lair. Sampeyan gelem sok ditanggap tahun ngarep. Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sida Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Kesi Pak Margono masalah aku teko to. Engko Pak Dalang ning ruang tamu. Ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah yo akeh wong nyepakne jajan. Anu Pak Dalang nggo teng pawon mawon. Ayo, Kyai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Kyai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya, enggak.
bengi iki live streaming YouTube Kuntadi Channel. Ya, lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati, Mas Yoyok CS saking Dungombo. Ya. Monggo Bu Kesi. Uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha iya kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono iki wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan, didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ha iya. Kancane didumise yen wis rata lagi dheweke entuk. Ayo ngono kuwi. Lah iya nggih. Monggo mandeg ning sulingan ayo. Ora kok ya. Monggo. Ngalor tepung gelang mongke jele nonano saibo bunga rasa matur sembah nuwun. Monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ha iya, monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Monggo. Mbak Tuti, Mbak Wanda, jumeneng Mbak.
matur sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tumibeng ana ing pangkon, Mak. Saking Pak Bayan. Ha, pundi niki? Maguan. Nggih. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo, ya. Assalamualaikum Bu Cange. Pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken caping Gunung Jenggleng Gubuk Asmara kalian Kusuma Wijaya sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah Baya. Saking Mbah Wo Sukarami nggih Pak leres. Nggih, Mbah Wo Sukarami ngersakaken caping gunung kalian Grajakan Banyuwangi Lewung. Wah ya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Yih. Saking PSHT Kampung Baru request Mekarlah. Oh kan bener Mekarlah iki. Enak to lagune. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok ki calone bar bodho ki akeh sing jobe karo niken. Ayo. Malah tekan Boyolali, tekan Pekalongan karo niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga caping gunung tembange. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula empang. Pak Margono wis ngenteni. Mbak Niken aturan mriki. Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kenapa? Lah kuwi muni kuwi. Nggih, kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngeten. Wah iya. Ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan nonton Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki Kampung Baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Berarti etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih, ngono kuwi. Wah, nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung ta kowe? Munyer-munyer Mboten. Sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau? Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mung ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngene. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene Ya, salah. maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil, sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhire dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sowan ning Nganjuk. Alhamdulillah, Pak, niki wau perjalanan no gremis to, Pak. Ah. Terus teng mriki wau kula mandheg to Jawa, deres, Pak. Heeh. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, terima Kudu bersyukur kasih. lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi entuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi.
Nggih. Aku ya seneng ning omah sampean saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Pak, pangestune. Ngono kuwi. Yo nembang caping gunung coba kaya apa. Saben bengi wah, sonku ya jebol-jebolo. Ayo. Jembleng, Mas. Eman-eman lek niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janur kuning biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngoten. Ngono. Lah kowe mesti kendel. Ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak mek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, Ning awake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margono.